Tobat kowe jebul luput senjata tawa tegese ora temomo dening apa wae. Apa digerak rasa mateni karo kowe? Kowe tak cemplungke kawah candra di muka lebur tupur kuandamu kowe bayi. Sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten Bu Kulun Semar kita boya luput nalika ulun jengkar saka Kayiwangan Ngundaran Dirbawana sumurup lamun Kayiwangan Suralaya kobar dening genining Angkara tumuli ulun nyasmitake lawan jeneng kita tanggaping gati ninggal Karang Kadempel munggah eneng kakayangan nggih kita wis weruh lelakon ingkang dumadoning kayangan Purwa Madyawusana pun boten wonten sing karempit nganti boten isa ngampah mubal babaling kanepson upama mempera lan wanguna kula dhewe sing ajeng jakah teng kayangan ning gandeng pukulun boten nglilani nggih kula wontenipun namung manut iya Semar nggih bayi ingkang tanpa dosa iki kaningaya dening patraping Manikmaya ingkang tansah nyarujuki kelawan lelakone Betari Durga. Nggih kula ngertos. Mula Semar ulun titip kelawan bocah iki nggih rampungna lelakone. Nggih sendika. Terus kejaba saka kuwi kita ingkang dadi seksi dawuh ulun. Nggih keparengipun bocah iki gandeng wiwit lair saka garbane ibune wis kaningaya sarta nandhang prihatin mula bocah iki ulun anggep dadi wiji sejati tegesipun tegese wiji sejati ya mung bocah iki ingkang pinilih lawan panjenengan ulun dadi kelangenan ulun ing ngendhening bocah iki ing kono lenggah sangasih prana ya panjenengan ulun nggih matur sembah nuwun lah terus lare niki ajeng diparingi tetenger sinten Semar Seksenana gandeng bocah iki diuncalake ana ing jroning kawah mongko kawah iki papaning geni mula Seksenana jagat saisine ulun ingkang bakal paring tetenger bocah iki ulun paringi tetenger Bambang Wisa Geni Semar wah Bambang Wisa Geni kaprah ingkang padha mestani besuke bakal ana tembung Bambang Wisanggeni. Wisanggeni bakal duwe kekuatan ingkang tentrap ngungkuli lan sak pepadaning titah. Wisanggeni duwe daya kekuatan ingkang ngungkuli marang sak pepadane. Ruktinen Semar tuduhna wong tuane yen kepara Wisanggeni kudu isa males ngudi tuwuh lara wiranging kelawan para dewa. Bocah iki jedinen supaya inggal gedhe sansarta dewasa satemah bisa ngapokake para Jawata ingkang mengeng pakartine sarta minggok dalan ora wujud Jawata ingkang utama nanging wujud Jawata ingkang angkara murka men padha kelingan kelawan jejere nggih ngestakaken dawuh ulun kundur makayangan Semar bareng tak dusi banyu gege tak suwunke karo sing gawe urip lah kok wah mencorong tejane lho iki ana watu kok iso omong waduh aku ki wong kowe wong to lah kowe iki sapa aku sing momong kowe aku sing didhawuhi momong kowe sing momong aku iya terus jenengmu sapa? Wah, pancen bocah pinter tenan. Wis ngerti tembung jeneng barang. Kowe nek nyebut aku kakek ngono wae. Kakek? Iya. Kakek ngono tok? Lah terus aku takon kowe, Kek. Aku kuwi sapa? Kowe kuwi lagi wae tak gedhekke saka wujud bayi. Jenengmu Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni ya Bambang Wisa Geni
Ya Bambang wisa geni. Heeh. Iki kok kiwatengen geni kabeh ki apa, Kek? Kene iki jenenge Kawah Candra Dimuka utawa ana sing nyebut neraka. Wah. Neraka? Heeh. Wah, lah mula aku ki tolah-toleh mrana-mrana akeh swara teng brengok njaluk tulung kok ora ana wujute. Nek tok mate nang wujute. Saiki aku weruh, Kek. Lah, rak ngono to. Kae kok ana wong digantung ilate melet dikethok kae. Ha ndi? Kae. Ha, iki papan wong nggo nyiksa wong sing tumindak angkara. Kae wong digantung nganggo ilate melet dikethok kae wong neng donya sing gaweane ngapusi. Gaweane ngapusi? Iya. Lah terus kae ana wong lho dikampak sikile, dikampak tangane anggere tugel tukul meneh, tugel tukul meneh. Kae gaweane nyolong, gaweane maling. Kae kok ana wong sing dijejeli dhuwit cangkeme nganti suwek. Kae senengane mangan bondo negara utawa korupsi. Apa iki winastan Karang Kadempel, Kek? Ya iki sing jeneng Karang Kadempel iki ya iki. Sing jeneng Karang Kadempel iki ya iki. Wah, la elok. Kiwa tengene omahmu lah kok ijo royo-royo tetandurane sarwa becik sarwa apik. Panggula wentahing tetanen pancen ora ming pambudidaya nanging sinartan donga. Sebab donga tanpa pambudidaya kuwi ya ora ana gunane, pambudidaya tanpa donga kuwi ya muspra ora ana apa-apane. Mula kabeh pancen nganggo srana. Mengkono, Kek? Iya. Ya meng aku gumun. Ing atase aku bareng tekan Karang Kadempel kene lah kok kowe lah dalah. Sing ning mburi kuwi sapa, Kek? Iki anakku. Lho. Kuwi anakmu? Heeh. Sing mripate ora bener kuwi sapa? Wah, jan nglarake ati suarane iki, Truk. Ya sabar. Iki Nala Gareng. Nala Gareng. Nala Gareng iki lak sing ngower-ower ning dhuwur kae to? Kae Gareng Pung. Sing dhuwur sapa? Sing dhuwur irunge dawa kuwi Petruk. Lah sing mripate kaya ndok ceplokan kuwi lambene jembare ora jamak kuwi sapa? Iki anakku ragil jenenge Bagong. Ana wong kok jenenge Ngesong. Ngesong nggo mendem kowe iki piye? Bagong. Oh, wis sapa to, Men? Iki jenenge Raden Wisanggeni. Anake sapa? Perkara anake mengko tak kandhani ning kosek aku tak crita karo Ndara Wisanggeni sik. Kok ketoke nyolowadi kowe? Menengo to. Aja nyaut-nyaut dhisik. Kakek, piye? Kakek mau janji karo aku yen to tekan kene aku arep tok kandhani bapakku sapa, ibuku sapa. Ah, kowe tak kandhani. Nek kowe takon bapakmu sapa, ibumu sapa? Prasaja, aku ora ngerti. Lah, jenenge kowe ngapusi karo aku. Kosek to, kosek. Aja kesusu. Aku ora iso ngandhake bapakmu karo ibumu ning aku iso menehi pituduh. Pituduhe piye? Kowe ora usah dadak takon sapa-sapa. Ning takono para dewa. Dewa kuwi apa? Dewa kuwi sing nitahke awake dhewe. Dipapane menyang kayangan kono. Kayangan ki papan sing gumantung tanpa cantelan. Ana papane ndah, ing kono sinebut kayangan. Lah, dewa-dewa kuwi uripe ning kayangan. Apa to sababe kowe takon karo dewa? Merga dewa kuwi ngerti mubah musi ing titah. Nek nganti dewa ora iso ngandhake bapa karo ibumu, wajib dewa tok jotosi, nek perlu tok ajar. Lah terus aku lek munggah ning kayangan, kowe iki wong pinter, wong dedaya, nek mengambah Dirgantara, ora bakal kurang akal Wisanggeni. Yen ngono aku tak munggah ning kayangan yo kek ning kowe ngetutke karo aku. Kowe mesti tak tutke. Njaluk pangestumu.
Dewa tak takoni bapakku ora ngerti, buku ora ngerti aja kelakon dosa. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Ya sing ati-ati sanggeni. Wah. Iki sapa? Ana-ana meman munggah ana ing kayuwangan. Lah kok banjur apa-apa dirusaki, apa-apa digawe rubuh, kowe sapa? Takon karo aku wis anggeni kowe sapa? Aku Bathara Penyarian. Bathara Penyarian. Sikilmu sak cengkang ora ngambah Bantala. Kowe apa? Apa jin setan priprayangan? Wis aja ngawur-gawar. Ulun iki dewa. Lho, dewa? Iya. Lah yen ngono kowe sing tak goleki. Aku arep takon karo dewa. Takon apa wis anggeni? Yen kowe ngerti wong tuaku, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah kowe iki lahir saka ngendi? Kok takon bapakmu sapa, ibumu sapa marang aku? Ulun boyang ngerteni. Kowe iki dewa kok ora ngerti piye? Ulun ora ngerti tenan. Dudu dewa wae. Iki sandangane padha karo sing tak ajar mau. Iki sandangane padha karo sing tak polo mau iki ya dewa. Ya, ulun Bathara Indra. Bathara Indra karo penyarian apane? Ora sandak takon merno-merno. Kita wigatine apa? Takon apa? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Ulun boyang ngerti padha wae. Wah, ana bocah gawe geger kayuwangan. Iki sapa? Iki wujude wonge gagah. Untune kaya catut. Ngunekke dewa kok untune kaya catut. Ning sandangane padha karo sing tak ajar mau. Oh ya dewa. Ya, aku dewa. Kamu sapa? Yama Dipati. Bathara Yama Dipati. Ya. Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah aku ora ngerti. Nek kowe ora ngerti kok tak ajar kaya kanca-kancamu. Jabut nyawamu. Wah. Oh. Lho. Kowe ngopo? Lho kok ora ketut to nyawane? Kok ora ketut nyawane? Nyawane sapa? Nyawamu kuwi. Lho, kowe mau njabut nyawaku to? Iya. Aku njabut nyawamu. Iso ora? Nyatane ijik urip, kowe ora iso dijabut nyawane. Kowe sing tak jabut nyawamu. Kowe sapa? Takon marang ulun dewaning para dewa Bathara Guru. Loh, Bathara Guru? Iya. Aku nalindraning para Jawata. Dalah. Yen ngono pasang Yogya katujuhe ngene. Dene aku ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru, gandeng kabeh kamulamu para dewa padha ora ngerti wong tuaku, bapakku sapa, ibuku sapa. Mula aku takon karo kowe. Ayo wangsulana pitakon nganti pertitis. Wong tuaku sapa, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Yen kita takon bapa lan ibu, ulun mboyang ngerti. Lah nek kowe ora ngerti pedhae apa kowe dadi Bathara Guru? Pedhae apa kowe dadi nalindraning para dewa? Ora ana gunane kowe ngratoni ana ing kayuwangan yen kowe ora ngerti bapakku karo ibuku. Monggo kowe ngerti kowe iki dewaning para dewa. Ngerti marang bamu sing pitah. Wis anggeni ulun mboyang ngerti. Ora sandak tak kokean gunung tanpa guna. Kowe ora ngerti bapakku ibuku aja takon dosa lak jongkeng kawibawanmu. Ora pantes kowe dadi para dewaning para dewa. Guntur geni, guntur angin sirnakno wis anggeni. Kowe iki ngopo Bathara Guru?
Kowe iki ngopo aku tak takon, kowe dewa kok seneng dolanan kembang api? Us. Kembang api pila iki mau kelap-kelap nyamberi aku apa mbok anggap aku kalah? Apa mbok anggap aku mati? Ya ngono apa piye? Wis sanggeni ora iso mati. Butuhe wis sanggeni ora tak tuduhke bapakku sapa ibuku sapa aja takon dosa. Hayangan iki tak gawe sungsang bawana balik. Yen perlu kowe tak wirang-wirangke Bathara Guru. Lah dalah.